Apa angel lho iki ora ngger wong iso ngene iki kok ayo. Sekawan senare. Nggih. Lah niku mung kalih rebab niku. Ning nggih saged kaya biola. Oh. Mas, pamerno Mas. Nggih. Kolaborasi. Instrumen Jawa aja nggak kalah, mongko senare mung loro lho nggih. Pripun? Anda mau dengan Mas Edi? Gumlarekang sekar Anak tukang pelitur dek apik men. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Dalu niki dulur-dulur kula, Bapak Ibu, umumipun ingkang mirsani wayang dalu niki kok piyayi sepuh-sepuh sampunan setengah umur ngoten lho. Niki nduduhaken bilih niki adalah penggemar wayang tempo dulu niki. Generasi wayang tempo dulu. Nalika kula tasih imut-imut nderek Pak Anom rumiyin niki mesti sering mresani. Nggih. Nggih to? Sik apa Bu? Sik apa mbiyen? Dalam nalika kula tasih imut-imut, tasih alit ngoten lho, tasih cantik ngoten. Lek saniki kan pun blegendong. Ah iya. Ora apa-apa wong tentrem atine kok ya ngono kuwi. Bapak Ibu sugeng dalu, mugi-mugi panjenengan ingkang sami rawuh dalu menika mresani wayang ngestreni tasyakuran wonten dalemipun Bapak Suparno sekeluarga, mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Murah rezekinipun. Bapak Suparno sekeluarga anggenipun tasyakuran tansah dipun paringi gangsar lancar turah timpah mboten gadah utang. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sampun. Nggih. Lho nembang kok sampun nggih ta ora. Nggih. Oh, nembang nggih. Sing diteni kutut manggunge kuwi kok ya. Lah nggih to. Nggih, kaya apa? Lah mbiyen nalika nderekne Pak Anom iki rong kagungan putra. Iya. Saiki anake wis 4 enek bedane apa ora suarane. Beda ana wis ngowos. Malah asirku ya tak lem malah dhewe muni ngowos dhewe. Nek ya aku mang sore ya rada lara ati lho Pakmu. Ngapa? Saman jek eling ora nalika Kresna karo Baladewa catur rembug mau rembukan ning ngarep mau. Seeling ora bantai guneme. Ya eling aku ndalang mosok aku ndalang mendem ya eling ngawur ae ora ya. Piye sing ndi sing ndi? Atiku ki ket jejer sore iki kaya wis ngrantes keloro-loro no. Eling mboten Pak jenengan napa lek eling coba lek iso eling tembunge Kresna Baladewa ning Kresna wau pripun? Ning paron kon rabi ngoten papat ngoten nggih. Wah kuwi ning aku ya rada senut-senut lho.
Ya Pak ya. Lah ngapa ta? Wong muga-muga kuwi mung sekedar ucapan ning panggung dialog wayang, aja numusi ning sampean karo aku. Ngono lho. Sampeyan lak ra ngerti. Lakon iki lak sing mundhut ki Pak Suparno. Nggih. Dadi sanggite omongane Baladewa karo Kresna kuwi ya pancen sanggite Pak Parno. Ngono kuwi. Dadi aja nyalahke aku lek arep nyalahke Pak Parno. Mesti ra wani nyalahne mergo kuwi wis dilunasi kok. Ayo. Nggih, ngono kuwi. Ya wis. Dadi hiruk pikuk di dalam pakeliran iki ngono kuwi. Tak kira lek nyampluk aku. Aku mikirku ngene lho. Kok dalange kok muni ngono ya? Kok seakan-akan sampean iki kaya dadi Kresna ngono njaluk dirabekke ngono lho. Sore mau ngono kuwi sing tak rasake kaya-kaya dalange. Apa Jojo ngono kuwi to, Pak? Sampean njaluk tak rabekke meneh apa piye to, Pak? Sampean ki kleru. Nyuwun prisa karo piyai kene. Lek kalih Mbah Sukron pun ngertos nggih. Mbah Sukron Suwanda ki elek-elek ya, kok elek-elek. Ki apik-apik ya mubalek ya. Mubalek tukang nuturi piyai akeh kaya haji. Mula nurun ning anak ya sak bisa-bisa ya dadi bocah sing apik. Awar sampean omah-omah le pirang tahun pisan? 15 tahun. 15 tahun. Kudune watakku piye lak ya ngerti to? Apal. Apal. Saiki buktine kapan aku njaraki wong wedok liya yen nenek sampean? Ora tau iki sih. Ya Allah, ya Allah. Ayo. Wong setia kok ya. Ayo ngono kuwi. Ya wis aku tak totok goblok wae. Mboten nggih. Biyen. Nggih. Mang nganggungne kutut, Bu. Ayo, Bu. Iya, klinane nganggunge kututmu ya. Lah, ngono kuwi lho. Mun sing ngersake Pak Parno kok iki kok ora. Mangga. Pripun Pak, benten apa mboten kalih riyen swantene? Sami? Alhamdulillah tetep ungkul. Lek Jawa Timur mereka enten son horeg, sinden horeg nggih Bu Kesi niki. Pancen suarane ya wah kaya ngono kaya ngumbulke tenduk. Ayo kaya ngono. Jamune. Heeh. Sampeyan gak ngerti to? Apa? Sampeyan sak bendina karo aku kan ya ning omah bareng wong loro. Ning sampeyan kan ora ngerti caraku piye ngrawat swara ben tetep awet kenceng sisep ngono suaraku ki. Ndak ngerti to sampean? Kencur to? Uduh, kuno kuwi. Lah apa? Kum-kuman anak kidang. Lek rekoso men neng omah kakuruwe ora kungkuman anak kidang. Apa? Kungkuman anduk ora. Lho, omahku kan cedhak Taman Juruk to, Pak. Cedhak Taman Sapari niku lho Bapak Ibu. Taman Sapari Juruk kan niku kathah kidang. Kula rek kae lek minggu-minggu nggih kali anak-anak ndolanke anak-anak kula teng Taman Sapari ndelok kethek, ndelok budeng, ndelok ulon, ndelok gajah, ndelok truwelu. Lah enek kidang anak kidang cilik ngoten niku. Kula kalih pengawase muni ngeten, Pak iki kidange nyuwun tulung nggih, ajeng kula napa tumbas ngoten. Niki mengke kula tumbas ajeng damel kula jamu ngoten. Wong nggih Bu Kesi ini regane larang lho niku Bu. Niku lek konangan polisi Taman Juruk mengke diseneni ning gandeng panjenengan sinden kondang. Monggo Bu, kula angsali Bu. Nggih. Akhire sampeyan ngerti to? Kidange tak gawa ning omah, ning Manjaten tak kurungi. Sampeyan pas sareawan ngene, anak kidange kuwi mau to terus tak godhok neng mburi. Iki omong apa ngono. Di rumah nek duawane semono ora cetha arahe ora. Samene ora ngerti, janjane sing apik malah iwak gajah. Gitu. Ning golek gajah sing wis mati ning aja dipateni mergo gajah ki simbole kejujuran. Mula iklan anggere kok ngangge gajah mesti jujur. Mergo iklan liyane ora ana sing jujur Bu Kesi. Contone kae apa jenenge sing jenenge
Kopi kapal api kae. Dibuka ora nek kapale. Ngono kuwi. Kuwi ra jujur. Kaya ngono kuwi. Terus? Lah liya-liyane akeh ning nek sijine gajah. Wah, kuwi mesti jujur. Contohnya apa? Iklan sarung cap gajah duduk. Kuwi lek sarunge kok buka, enek telalene kuwi. Ayo. Ayo. Ya, tralemu dhewe. Ya, Bu. Berku rasa pelang ha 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 ongkeke Bu. Kempul ngun nembe niki ayo. Apal iki genah penggemare Pak Nom Surata iki ayo nggih. Ya manggung Bu Kesi yo. Nggih. Hop aja kempul sik. Para lenggah, para penonton sing apal bareng. Kempul ngun ben muni makguk ngoten niki kok. Yo, Jiro Lu. Nah, iya. Mulai. Jan. Oke, dhewe terus mangun maling mending ngono ya. Yo. Tanduk ngun kong kong nek tanduk terus sing gak kuat aku lho Pak. Ha sing lanang karo tundak tanduk sing wedok kuwi lho kesel ayo. Lah iya to kaya ora ngerti ya. Nggih. Lho piyayi kaya ngono.
arek kaya ngene arep golek sing kaya apa ta Pakmu? Aku nyapa, aku wis anteng lah, wis tenang masa ndalik rono neh. Yo, kaya ora kelingan wae. Yen ana bintang tamu ayu ngono kaya jaraki wae. Ngono iki asline atiku yo senut-senut lho, Pak. Loh, lek sampean atine senut-senut, aku malah seneng berarti jenengan cemburu. Mongko cemburu artinya cinta. Lho, ngono kuwi. Buktine cinta apa? Lho, segone metu. Lah kuwi lho. Yalah, ladene kaya pinter men. Ngerti lek senengan kula niku teng mriki sego pecel, Bapak Ibu. Lah bukan sih apa-apa seneng kok ora lungko, seneng kok. Eram. Ya. Mangga mangga Lanjut, Bu. Gandeng penontonnya baik sekali dan sangat sopan. Yo Bu Kesi, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Bar kuwi sing nonton nyauri, Pak. Nggih, ning sing bareng. Lah apik ngono wis to, tak jamin. Ayo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Wes jan kaya wong genduren. Ayo. Apik nggih. Penonton kene nek apik men ra umum. Ayo nggih. Jos. Yo masuk gending Bu Kesi. Ayo. Gandeng penonton kene penonton yang budaya ngerti karo seni. Saiki kula lempar teng panjenengan Bapak Ibu sedaya kemawon. Mboten mriki tok lho, mriko barang nggih Bu nggih. Jenengan sing ajeng piyambak mencap-mencep tak ambung pisan ora. Dadi sing yo niku sinden kabeh, sing yo kabeh penonton yen kersa ngoten kula dongakne putra-putrine soleh solekah. Kersa nggih Pak Bu nggih? Oke, yuk sinden, yuk kabeh penonton. Jiro lu. Iya. Ben ora gosong diwalik. Sing yuk penonton, sing yuk sinden. Jiro lu.
Wis aku wedi dhewe to, Nduk. Ayo. Ndelok bal-balan nih. Ayo apik ndelok wayang bal-balan popore kalah. Ayo. Yo coba. Nana. Omben ben omben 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 ben omben ben omben ben omben omben nana nyata sinden kendel saiki ngene. Kutute Pak Parno. Ayo, ayo. Sapa ngerti mulih gawane kayu? Ayo ngene. Nunukne truk. Ayo. Ayo Bekasi, wani ora? Ayo. Wani no. Ayo, milih ndi? Antarane kutute Pak Parno apa manuke Pak Parno. Milih ndi? Boleh kabeh kuwi ora. Mosok Pak Parno duwe manuk. Lho, duwe ora. Wis ta ora masalah tak izinke karo Bu Narti wis ta. Iya, iya. Nah. Ya, Bu. Manuke Pak Parno bergas ata omben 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 Kurup cucuk Pak Parno jenengan wayangan lho sing iso dadi penggirong wong sak lapangan. Ayo. Tenan iki. Ya, saya ganti mangan. Ayo. Bagan. Kon dhuwur, Bu. Miring to. Ora cengkoke iki lho. Kok aba wae? Kok dhuwur, Bu? Kok miring, Bu? Lho, jenenge gendhing apik lak ya ngono ki ben enek variasine. Kon dhuwur cengkoke saka angkatane kon dhuwur, miring itu tegese minir ngono kuwi. Sampeyan mari asosiasine iki kotor. Ora dadi pintar. Ayo, aja diempet lho. Masalah ya war batuti lho. Ayo. Hatta Bapak ingkang nembe ngerokok sanding bundang asmane sinten Pak jenengan? Nun? Pak Kademin. Ya Bekasi. Kutute Pak Kademin. Ayo, nggih. Jenengan mang ngerokok mawon mboten napa-napa. Mama, aku kutute wong tuwek. Lah, ora apa-apa ben hidup malahan. Ayo, nggih. Ora masalah wong nyenengne piye. Kutute Pak Kademin nggih. Kali niku lho anu lerekane iso ditutup to Pak, nggih mriki ketok. Ayo, ben ra lembab rumasane. Ya, Bu.
iku? Kutute. Tekan aku. Kutute aja manuke, kutute Pak pakat. Priyine uireng kuwi lho, Pak. Masa aku mbok nganggo kutute Pak Kademen. Lho ora apa-apa ngugur tembang sapa ngerti. Lho, engko terus Pak Kademen penggali seneng nglumpukke dhuwit, nglumpukke anak putune wayangan Cahya Kuntadi. Oh. Non. Wis ra sida kutute jenengan nek ngoten. Didungakne malah penak nonton. Ayo. Pak kaya ndingi kae. Nanggap wayang Pak, mboten kula son herek mawon. Halah wis tunggale iki nggih. Serapopo nonton rapopo. Apa artinya pertunjukan wayang tanpa penonton? Ayo nggih. Tetep Pak Kademin. Kutute Pak Kademen mungker ada pakan melu senggak barang to Mak. Iya no, banter-banter ae sesuk prei Dek. Sesuk prei ae. Ya, Bekasi, telasnya Bekasi. Muga-muga lantaran Pak Suparno anggene wayangan terus ya dicaosi tembang klasik ya remen piyayi kene. Muga-muga bar iki iso nular-nular ning kiwa tengen kene, piyayi kene do kersa nanggap wayang. Ora penak nonton. Ayo, ini ya penting kok, penonton ini penting kok. Ayo nggih. Mbah nuwun, lah menika wonten dawuh ugi perwakilan saking kagungan kersa. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Nderek tetepangan kula sederekipun ingkang kagungan dalem Pak Parno. Dalem simbokne genduk atas nama Mustika Tirtaning Betari. Panggilane Beta. Menawi kepareng badhe nderek nunut caos lelipur. Tembang Kadung Tresna. Nggih. Plus biola. Wah iki rebabe malian niku. Utawi meh rahina sak dawanipun tanpa biola. Wah iya. Matur nuwun nggih. Sadurunge genduk iki coba endi Mbak Beta? Mbak Beta jenengan ta? Sanes nggih. Oh nggih. Aku ora hafal karo sinden nggih. Mbak Beta mriki Mbak Beta nggih. Slendro apa iki songo yen Kadung Tresna nggih. Yo dikurmati ngangge tukung-tukung Mbak Beta men minggah wonten pepanggungan. Monggo, yuk.
mriki, Mbak. Wah. Wo ngasta piul piyambak to, masyaallah. Nggih. Wah, iki kreatif nggih. Apa sing sosok ning Bangjo Karangjati kae ya? Mboten Mbak Beta. Mriki, Mbak. Nggih. Mboten nomor minggah mawon. Nggih. Ah, nggih. Radi mriko, Mbak. Ah, mriko. Ah, ben-penak ngoten. Nggih. Dan ngasta mik rumiyin nggih. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mustika Tirtaning Betari. Nggih. Biasane dipanggil Beta. Beta. Nggih. Nggih, Beta. Nggih. Daleme pundi? Kula Pangkor Sambirobyong. Oh, Pangkor Sambirobyong to jenengan masalah. Kalih makam pundine? Masa sak desa nek makame to, Pak? Enten. Nggih. Pripun, Pak? Penak nonton nggih, Pak nggih? Nggih. Pernah pripun kalih Pak Parno kalih Bu Narti? Mboten tepang kula. Ibu kalih bapak niku sing tepang. Mboten ngertosi kula. Oh, ngoten. Nggih, sing tepang Pak Buke ngoten. Nggih. Lah jenengan niku napa sekolah nembe sekolah sian? Nggih, tasik sekolah kelas teng SMP Pangkor. Pangkor kelas pinten? Kelas 9. Wah, 9. Nggih, masyaallah. Elok. Mbak Tuti niku kelas 15 punan. Nggih. Niki kersane pripun ajeng nembang apa biola napa? Nggih, nembang kalih biola. Saged. Lah mangke ngriki ngeten terus mikir pripun? Anu nyuwun stand mic enten. Stand mic Pak Glontor. Stand mic. Nggih. Endi, ayo. Aja nek Aji masih mari gayeng malah dilaki, aja. Ayo, nggih. Stand mic riyen. Ngangge bawa mboten niki sing kadung tresna? Mboten Nggih. Soalnya ngisi intro niki. Nggih. Cobi mike cobi mang letakkan dulu. Jane kula pengen ngerti niku mang tes wantene riyen. Kula mlebu teng son kula mboten. Nggih. Kurang muni no. Oh, dereng mungal. Nggih. Pun sambung mriku, Pak. Oh, dereng. Mlaku biasa ae rasa gaya. Ngiten wong pirang-pirang mlaku ning gaya bener. Tuwapuk ora. Kuwi lho. Biasa wae, Mas. Nggih, diwangi. Ngono kuwi. Wah, ini kalau mik apa nyekel tangan kuwi arepe butuh ya. Nggih. Nggih. Pun pas semonten. Wah, iki ya elok iki. Nggih. Pun lebet dereng. Pun lebet. Dereng krasa kula. Anu rung krasa suarane niku lho, Pak. Nggih, niku jenengan. Nggih. Kabel. Oh, kudune niku kabele niku anu kok. Kabele niku kudune lek teng mixer to niku. Nggih, sampun Teng mixer pundi? teng mriko, Pak. Oh, teng mriko. Oh, nggih. Niku Pak, anu nggen son Jawi, Pak. Jenengan ngeke. Mau dilebokke son jero ngoten niku, nggih. Niki lho son kula niku son jero, Pak. Nggih. Nggih. Cobi ngek melih. Nah, nggih. Ya. Melih, Mbak. Nggih, pun masuk, mangke pelan-pelan nggih. Kadung tresna nggih? Nggih. Lho, mangke kajenge menyesuaikan gamelane. Monggo. Oh, dites riyen nadane. Nggih, ya, nggih. Apa? Angel lho iki ora ngger wong iso ngene iki kok. Ayo. Kancane aja ngusulne, dhek wis tenang lho. Intro, boleh intro dulu. Nggih. Langsung ini. Nggih langsung selak isu ayo.
tejane yen gom rakaton mencorang aduh iragane sinawantan yen besengot wimbuh patut nyoto jati kamrah ati aduh lestari yo anlilo pisah saremo kadyan kebiasane alingan godhong Mat Mbak, jelas Mbak Peta. Ayo. Pacane sarwa asli jroba Kali Yola Malik. Ya. yen
untuk Beta yang sangat luar biasa, senimati ingkang multi talenta. Ajare biola teng sinten? Les napa pripun? Anu les keroncong. Les keroncong. Nggih. Niku alat musik saking pundi? Tumbas. Bener betul. Masa nyolong nggih. Tegese lak gamelan iki Jawa gitu. Lek niku alat musik pundi? Niki. Nggih. Saking griya kula. Heeh, Mbak, bener 100. Sampeyan genti tak pameri, iki alat musik saking Jawa. Nggih. Niku Nggih. rebab niku lak senare enten pinten? Papat to? Tunggal kalih 3 sekawan. Niki mboten ngertos. Lah niku kan sekawan senare. Nggih. Lah niku mung kalih rebab niku. Ning nggih saged kaya biola. Nah, Mas, pamerno Mas. Nggih. Kaya Jawa aja nganti kalah, nggih. Niki mangke nggih kaya biola ya kadung tresna ya, nggih. Ini Mas Edi, ini Mas, ayo, ini Mas. Ora iso lek rebab iku kudu ngono, nggih. Men diperhatikan karo Mbak Beta, ya, nggih. Niki Beta Tri nggih ya. Nggih. Ya Mas Edi. Kolaborasi. Instrumen Jawa aja nggak kalah, mongko senare mung loro lho nggih. Pripun? Anda mau dengan Mas Edi? Nggih. Terima kasih nggih Mbak Beta nggih sudah berpartisipasi. Semoga menjadi seniwati yang hebat, multi talenta, mampu mengangkat yaitu Pangkur dan Ngawi harum namanya karena seorang Beta. Nggih. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun nggih. Elok tenan Pak Klondor. Ha nggih. Saya ganti genduk iki nggih ya. Iki putune wong jos kok yo niki yo. Ayo wah nggih nggih. Apa nggih. Lah iya nggih. Ya Nduk jumeneng coba kaya apa? Ayo nggih. Lindre sama duduk. Nereng. Oh iya. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Ah, nggih, asmane sinten? Nami kula Jejimat Sri Kusumaning Tias Prabarini. Apa? Jejimat Sri Kusumaning Tias Prabarini. Lah kowe lek duwe KTP nek nulis ora cukup no KTP-ne sedawur. Apik ning celukane sinten, panggilannya siapa? Tias. Oh, Tias. Nggih. Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih SMP. Nggih. Oh, barane anak kula sing barep, Mas Gelar niku SMP kelas kalih nggih. Nggih. Daleme pundi? Sawo Karangjati. Sawo Karangjati. Nggih. Ibuke sinden? Nggih. Sinten asmane? Lestiorini. Oh, Mbak Rini. Nggih. Mbae nggih sinden? Nggih. Asmane sinten? Suwarti. Oh, Bu Niken Suwarti kae to. Nggih. Piyaine sing pundi Mbah Niken Suwarti iki? Piyaine sing pundi? Oh, sing lagi kepet-kepet niku. Ha nggih. Mbah jenengan tak kandhani, Nduk, sampean tak kandhani. Mbah jenengan iki piyai sing top markotop, luar biasa. Seniwati handal kuwi jan legendaris. Nggih. Kuwi sepanjang zaman. Kuwi saka sinten nika lek Mbah Marijan wis nyindeni, Mbah Salam wis nyindeni, Mas Joko Klenteng wis nyindeni nganti tekan Putut 4 zaman. Lho kaya ngono kuwi. Ora ngger sinden iso kaya ngono kuwi. Saen muga-muga iso ketitisan ngelmune lan kepinterane, kesuksesane lan apa nrimane kaya Mbah Warti ya. Amin. Nggih. Sing ngajari Mbah Warti lek nembang. Ibu. Oh, Ibu. Nggih. Mbah Warti apa? Nyebul donga. Apa? Nggih. Nggih. Oh, nggih, siap. Pengen nembang napa sing rada sigrak?
Sing enek dangdute ngono lho, Nduk. Apa kira-kira? Ayo. Monggo. Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara. Oke, berarti duet. Nggih. Tak golek sing cilik endi? Sul, kene sul. Ayo. Yo sak SMP iki. Ayo. Ayo. Ayo, apa? Ayo. Kene sul. Ayo. Arum Bali. Yuk. Arum Bali. Ayo. Bukan Bali ini. Bali. Kelas kali SMP. Nah niki nembe minggah kelas 3 SMP iki ya. Dados pengrawit termuda nggih niki. Jane mboten nangsal kali bapake ning nekat mergo seneng kali gamelan. Nggih. Jenengan kelahiran tahun pinten? Kelahiran pinten jenengan? 12. 2012. Nggih niki 2011. Nggih. Saya cilik niki nggih. Luar biasa nggih. Salaman tak kenal maka tak salam. tak sayang ayo. Salaman sik, ayo. Salaman sik ben akrab musik padha cilike, padha SMP-ne ayo. Nggih. Mas Ulomo niku SMP, sampun mambu pasir. Sik, kowe duet karo Tias to? Nggih. Sungkem sik karo Mbah Putrine. Ayo. Sungkem sik marang Kanjeng. Ayo. Jen sik no karo Mbah Warti to, jakmu. Sul, wah iki etikamu lho. Ayo. Nah, nggih. Sungkem. Nah, nggih. Luar biasa, cocok iki. Ayo. Ayo muga-muga anu kae Sinden Sukoharjo muga kowe ra ndelok ning YouTube. Ayo. Oke. Niki namine Mas Prastyo Sulomo, Nduk Tias. Nggih. Sinten? Ora kenal, takon dhewe. Jenengan asmane sinten, Kak? Ngono ya. Mboten usah. Lah ngopo? Isin Pak, kula nggih. Ayo. Yo. Ralsik no. Ayo. Mas Udin, mangke Ral, Mas. Sira Mas Udin. Ayo coba. Trompete Mas, ayo. Dicek sik ngono tuas mak der bareng kok Pak ora pas ayo. Esul. Dinda. Terus Esul. Nduk Tias, sampean luwe to? Nggih. Oh, lah ya le nyuwara. Lah engko les ngali gamelan iki ketok dayane. Ayo coba kaya apa? Ayo, iki jan lomba tembang kekinian tingkat SMP. Lintang Asmara Jajangos, yuk.
Terima kasih Mas Prasetyo. Nggih. Bocah SMP suarane apik-apik. Nggih nggih sekolah nduk sampean Mbak Tias. Nggih. Oh, ngantos goro-goro napa lingguhan tok? Mboten ngertos. Ora ngerti ya. Nggih. Lah ora ngerti nganti isuke usung-usung debok pisan ya. Oh, dadi garapi putune seniman hebat. Pun merdika mawon jenengan sak kepenake aja nganti berkesenian itu bagus ning aja nganti ganggu sekolah nggih. Ngoten niku. Ya, iki ndelalah enek bocah meneh. Lah, nyuwun apresiasi dumateng para penonton sedaya amargi kathah generasi hebat dari Ngawi sing pengin unjuk kebolehan untuk melestarikan seni budaya. Contone niki. Sugeng dalu Pak Dalang menawi dipun keparengaken anak kula pun Sofiana Putri Soraya. Wah, Soraya Interten. Di film lawas sih. Soraya. Mbak Wir apal gini Soraya. Bersama Kiki Fatmala. Kelas 2 MI badhe nderek Dono Swanten nggih. Nyidam Sari nggih. Monggo mriki genduk Sofiana Putri. Nah, ndak mriki. Nggih. Soraya. Nggih. Lah iya, Sofiana Putri Soraya. Waduh, iki walah. Bocah sesak ungkus kok ya kendelmen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Guru. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bu Sinden. Sugeng dalu. Nggih. Salim kali Pak Dalang mboten. Salim, mriki saged. Oh, mriki saged to. Kok mriki? Oh, iya. Ora kok kono, Nduk. Kene kan saged. Kaduan rene, Nduk. Yes, nggih. Bener mboten? Wale. Oh, kuwale. Kuwale, lek ngono tak madhep rene ben ra kuwale. Madhep rene, ngene. Kuwale piye to, Nduk? Kuwale piye maksude? Kalau sing ngene. Iki kene, maksude? Maksude kalau sing ngene. Oh, sampean ngono terus ngene, ngono. Lah piye? Piye? Bapak mboten ngertos. Sak aja malang aku ora wani aku. Malang kerik. Mekrok nggih. Iya, nggih. Panggilannya siapa? Sofi. Oh, Sofi. Oh, nggih. Wah, Sofi COD niku to? Boten. Oh, mboten. Senes niku Sofi COD, kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah nggih. Tak kira lek penjual online sing ladalah kae. Ayo. Kelas pinten genduk Sofi? Kelas kalih MI. MI. Kok rek maneh kok dadi kelabang kaya Siti Nurbaya ini apa? Napa niku sebabnya kok sing labang sinten sing labang? Ibu. Oh, ibu. Oh, nggih. Ibuke nggih sinden. Boten. Loh, guru. Boten. Seniwati. Boten. Pengrawit putri. Boten. Lah apa? Tukang derep. Boten. Lah napa? Petani. Oh, petani. Dibaon. Oh, dimbaon. Ya. Nek boten ngertos baon Tegalan mawon. Aku ketok goblok ra ngerti mbaon. Ayo. Mbaon ora panganan kaya soto ning rupane ireng ya to, Nduk? Boten. Kerawon ya kaya. Ayo nggih. Terus bapake napa seniman? Boten. Lho, guru. Boten. Yoga. Boten. Dalang. Boten. Lah napa? Copet? Napa? Petani. Oh, petani. Di samping pelitur. Oh, melitur ibumu. Boten. Lah jane melitur. Meliter Kayu. kayak kursi. Oh, kursi. Oh iya, nggih. Griya pun di peliter napa dereng? Ki pinter namakne bapake lho ya. Dereng ngen kula mboten kula plitur nggih akeh rakyat. Hubungi kula mawon. Oh, hubungi Sofi COD. Ayo. Siap tak hubungi kok. Ya, nggih. Macam pelitur luar biasa. Bapake tukang pelitur, ibuke petani kok sampean iso nyinden sebabnya apa? Kula anak didiknya Bu Rini Sinden Sawo kalih Pak Kamto Cangkring Lestari Budaya. Oh, kok ya teges men. Sebabnya apa kok seneng nyinden?
anu pados tambahan nggih mlitur bapak, ora ngono lho ya. Ya aja ngomongne dhuwit sik napa sebabe napa kok seneng nyinden. Aja diwarai elek to Pak, iso akeh duwike lho. Bocah semene gen belajar. Sapa seneng napa sebabe? Pengen nguri-nguri kebudayaan Jawi. Ya bagus. MI surat-surat pun apa? Kata sing apa? Taman Sari kalih Nyidam Sari. Oh, surat Taman Sari. Oh nggih. Nggih, Nyidam Sari nggih. Nyidam Sari sing saged dindangdutne, mangke jenengan saged joget mboten? Saged. Nggih, lek ora joget engko pae 100, lek iso joget 200. Ya. Nggih. Nggih piye? Siap. Pengen joget mboten? Pengen. Pengen 100 apa 200? 200. Ora sing ngajari mesti mbokmu mesti kowe. Ya wis, dibawani sik, wani? Nggih. Iya, nggih, kaya bocah kendele kaya ngono. Favoritmu sinten favorite? Semua. Oh, semua. Kalih Bu Tutik tepang. Ampun nggih, mangke jenengan iso sesat mangke nggih. Nggih, Bu Kesi tepang Bu Kesi. Ngertos? Napa? Pun nate ngertos Bu Kesi? Pun. Piye ini sing pundi jajal? Sing niki. Salim. Nah, kuwi, heeh. Wis, mesti nyangoni awakmu lho, Bu. Ayo. Jan. Ayo. Beres tenang. Bareng tak sawang-sawang bocah iki kok kaya cilik aku. Ya ora, sik gales sampean sik anu lah. Iki rada lumayan mencorong kok Sofi. Iya bener. Karepku aku ora mung cilik aku ya ireng ngene iki. Ya bener saya putih dake. Wong aku ning petengan wae ra ketok kok tenan. Iya. Oh, kaya wedang kopi. Nggih. Nduk, kopi apa sing paling enak, Nduk? Napa? Kopi apa sing paling enak? Kopiko. Kopiku. Utuh, salah. Sing paling enak kopi kir dirimu. Nah, kuwi. Kopiko. Ayo, ya coba. Damsari, tendang kula. Taman Sari mawon. Oh, Taman Sari ya wis, manut sae kelasmu wis. Ayo, nah. Cine sak pinten, Pak? Sakmene. Nenene. Sing ndi? Gumlarekang sekar anake tukang pelitur nek apik men. Wis ram. Nduk, selek nyinden ya ben beda karo sinden-sinden liyane. Sampeyan sok kon melamin ya dadi sinden di melamin. Mbak Anu, lha pun tulis tangkapan Pak Rini. Wah, jare sedina sewengi. Masalah bangga lho murid jenengan ngeten. Mangke kajenge disangeni Bu Kesi nggih. Nek ampun mang jalo separo. Pak Rini terima kasih. Terus Duk, terus ya. Ngambar arum ngebai taman Sari. Bakalan diblasane. Ya, terus Duk. Amamet Pronosa Jajal karo mlaku rada rono mlaku ngono. Aja bablas ning kono lho ya kene ae nggih. Ya terus Pak sing oce kubang ambrengeng nimbrong suwas sono endah
apik karo lalah pleng terus karo nada ya ngerti kalimatnya ya jelas kendele ya kliwat ukur wah jan alah bapake kon laran le mlitur kon ngeterne sampe nyinden ae ya apik tenan kaya ngono di DP sik Bu Kesi men semangat Bu Kesi di DP sik ayo Lah iki malah iki sing paring surat sapa to Nduk Nduk Sofi iki surat kok jenengan lho iki Niku sing nulis ayah ayah tukang blitur ayah. Mboten napa-napa, mboten napa. Lagi malah enek duwike, nggih. Niki kula balekne, ora kok pripun kula balekne. Nggih, Bapak. Mboten sah. Mboten. Niko Pak Niko? Pak Niko. Oh, lek iki mboten salah kae sah ya. Nggih. Nggih. Monggo sinten malih mumpung urung tutup, ayo. Nggih. Mbak nuwun, Pak. Nggih. Renes saiki. Nggih, mandeg nang arep Bu Kesi. Huk. Ah, nggih. Yo, wis jan. Bocah. Mau pira Pak Cahyo lek janjeni sampean Nduk Cahayu? Mboten sah mawon. Oh, pinter mboten usah mawon. Mboten usah. Tenan ikhlas lahir batin, Nduk Sofi. Nggih. Tenan. Nggih. Lah nggihmu kok karo rada pucet ngono malian. Ya ora ki tandha tresna Bu Kesi aja nggih jajan. Disimpen. Diparingi Bu Kesi nggih tumbas gelungan. Tak dongakne besok sampean mulai saiki sok dadi generasi penerusé Bu Kesi, dadi sinden hebat, handal, kuncara anjayeng bawana, iso gawe arum jenenge Kota Ngawi tercinta. Nggih. Matur suwun. Bu Kesi. Kae pake pake. Kenduk neh masyaallah. Matur suwun. Nggih. Mbah, jenengan mboten pengen, Mbah. Mau sing dianggung ning kutute barang. Oh, penak delok nggih. Ayo delok. Ayo nggih. Tambahi melih masyaallah Pak, sembah nuwun Pak nggih. Yo alah nggih. Aku mbiyen duwe anak lho ngene iki sing gampang disangoni wong ngene iki. Ayo jan. Suwun. Mbak Birgita nyangoni 5.000. Alah. Tegel men nggih. Sedang Pak jenengan iki lho omong wae kok jenengan dereng nyawan lho. Lah kena diwakili Bu Kesi no. Kan Bu Kesi sendiri jenengan harus sendiri. Tak karine bocah ya. Iya. Nduk, Sofi, tak sangone gelem ora? Emoh. Oh ya wis lek emoh. Lho kuwi lho. Bocah emoh lho. Jawab lho, Pak. Tak sangone apa ya gelem, Nduk? Pun padha. Pun padha to kali Bu Kesi? Pun. Mboten sah to? Mboten. 100. Aduh, aja gelem. Ngono kuwi. Jangan seperti sinden-sinden matre ini ya. Oh, apik. Nggih. Jos luar biasa. Mbok, wis nate dereng nyinden ngangge gelungan. Mpun. Lah iki ora gelungannya apa? Kula dereng diundang, jadi pakai baju sing biasa mawon. Oh, lek gelungan enek regane. Ya wis. Engko ben diundang kok. Engko ben diundang wis nggih. Wis luar biasa wis duwe bibit Tias, duwe sampean Sofi. Apik luar biasa. Jos engko. Lek bingung pernah tuku gelungan yang ndi sing cilik ngono? Kula pun tumbasne. Kali sinten? Pun ditumpasne Ibu. Engko dihapusi bae ban Vespa. Senes ya. Gelungan tenan nggih. Nggih. Weh, nggih. Dinglek sinden pun kagungan. Napa? Dinglek sinden. Pun. Kompon nggih. Diparengi Tante Galuh. Oh, Tante Galuh. Nggih. Oh, iya. Lah, apa kuwi jenenge? Iki nek kene apa jenenge iki? Bros pun kagungan. Niku bros. Nggih. Mpun. Wis apa duwe kok ben duwe ora tak kek apa-apa lek ngono kowe duwe apa sugih bae kowe kok. Nggih. Pun komplit. Nggih. Ya wis apik ya ngono kuwi cah mampu kok ya ora padake apa ora. Ya wis saiki Taman Sari, ayo nggih. Nggih. Niku ajeng digegem sik apa anu ganggu mboten? Mboten. Dari karo tak gawane ya ora oleh, Pak. Ora apa ya. Ya, sampe. Ngadian lagi. Kata ben aku ketemu.
Biasane sampean ya ora ndredeg ngono ora, Nduk? Boten. Grogi ya ora. Boten. Los ngene ya, Bang ya. Kula pun kalih atus munggah panggung. Sik ping 200 apa entuk sawer 200? Maksudnya munggahe niku lho pun kathah. Pun kathah. Pun. Oh, dadi pun mboten demam panggung nggih. Boten. Alhamdulillah, demam berdarah nggih mboten to? Boten. Oh, nggih, jos. Ngono kuwi jenenge mentale penting. Sing jenis seniman penting mentale dhisik. Lah wis kendel kaya ngono kuwi lho. Aku jane arep ngepek anak ning sampeyan. Ning aku wis trauma saiki malah. Ning tak sangoni, ora kok perkara nggih syarat toknya, Nduk. Boten sah. Iki nggih syarat kudu ditampa, jimat. Ayo. Boten. Ayo jimat ditampan ya. Cukup dhewe. Ayo. Boten. Wis toh, cukup. Kula arep diprank to. Oh, diprank piye? Diprank apa? Lah niku enten anune. Jajal bolahe. Cukun. Boten. Yo. Nya, tak entale ya. Boten. Wah, konangan bulaku bae. Wah, wis. Kira-kira. Sajake mlerakmu karo aku kaya nesu ngono to, Nduk. Nesu to? Boten. Lah tak ngenekne kok ketoke nesu ngono. Boten nih. Mboten nesu to? Boten. Nggih, ora pengen iki tenan. Boten. Lho iki iso dhuwur lho. Lho. Gak pengen. Kula diprank kok. Wis ngene wis, aku ora ngeprank. Ki sak bulae nang kene ta wis jul ya. Nyoh bulae. Nah. Boten. Lah ngopo kok mau? Kula benange mawon dicopot. Oh iya tak copote. Wah, malah gawe-gawe dalang iki malah. Anake sapa tukang blitur. Ayo. Wis, ya, coba. Yo. Matur suwun. Ora ngerti to? Ngerti ra iki? Sulapan Pak Cahya. Ya ta? Kosong, ya. Kosong ya. Tek, kosong ya. Nah iki. Niku diseni kok. Diseninya sampean ya. Matur suwun. Wah, bae nyaute cepet dek ya. Aku lengah ya. Oh, Nduk Winong. Matur suwun. Matur nuwun ning aku mergo kuwi asine dhuwitku digo Winong ya. Si jingkas ya. Pareng mboten Pak Bu. Idam Sari njajal mergo rong goyang iki mau. Entuke wis semono mosok ora goyang ayo. Idam Sari ya. Satu lagi. Gelem Idam Sari. Ora apa-apa to. Anggarane cukup to nginyi Idam Sari? Cukup. Oh, cukup ya. Aku seneng musuh cah cilik bintang tamu cah cilik-cilik ngene lho aku seneng. Mergo lek ngene iki bahaya sok-sok malan ya. Nggih. Nggih, ya. Dibawani napa? Dibawani. Bawani, ya. Oh, nggih. Ketoke kaya repot nek dhuwit to Nduk sampean. Boten. Mboten ya wis. Niku. Duh wong ayu pepujening ati kaya ngene wong nandang asmara apa tuh awakku Lemelas. dewe Ngenes Nduk. Anake tukang plitur. Dewa Jawa Tengah walas sono mring wak mami besok
Kuwi lho gegem iki jan kuwenceng. Blas ra keter ya. Ben gak ilang kok. Oh iya. Nggih. Beh, iki bahaya gede sithik mesti maneni karo wong lanang iki. Wis anake sapa iki Mbak Rini ayo. Diupamaknona godha tanpa prau sasat sarah ing Jolodri ngidam saringas Tak koreksi ora nesu to. Mboten. Sing kare dhewe sing beneri Nyidam Sari Asmara, mboten Ngasmara. Nggih. Ya balik 200. Ayo. Wo mleruk langsung mripate mak pluwirok ngono. Ora Sofi COD ora senengane. Nggih. Ongkean kula pripun? Mosok lek mau ngajari ngono Mbak Rini. Cacini sar ngongkek. Ayo, aduh. Lah nek kula kalih Bu Kesi saya pundi? Sae jenengan. Apa ngongkekane ku jenengan. Bu Kesi lekas arep ngongkek wis ngentut sik kok. Jos jenengane malih kula malih bingung ayo. Ayo malih cabar aku malian ayo. Ngono kuwi nggih. Ya, cobi sak langgame. Ning kol pas dandut joget lho, soft. Nggih. Joget ya. Nggih, cobi. Ayo, nggih. Ya. Buka celuk, yo. Umpama selir Bahkan, Dok.
nggih seriosa. Senange mlaku. Nyapa ngangge ngono kere dhewe? Tinggo guyon. Wah. Bocah semono kaya mbanyol. Balenono kere dhewe jajal piye? Napas kula dereng kuat. Oh, napas. Oh iya, ngono. Piye mau guyonmu mau? Nono kere dhewe piye? Nalikane. Hah? Sing kere dhewe. Lakai lintange, ayo ndang kuwi. Kaya mau lho. Lakai ayo. Lakai lintange mlaku. Ora ngono mau kok. Oh kok bedakne ngono. Ora ngono mau kok. Ayo. Ngono kok ayo. Semi-semi kaya Mbak Tutik mau kok. Ayo. Nggih, ini sampai luar biasa, Nduk. MC ya. Oh, BMC nggih. Dadi iki mau penggemar wayang, Nduk, Sof. Iki saka Bojonegoro iki berduyun-duyun mirsani rene dari komunitas WMC Wayang Mania Community. Nah, kuwi rawuh nang kene iki kepengin nekseni jenengan, ngono kuwi. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya dan Sofinya. Lah kuwi. Matur nuwun kadang-kadang BMC ngono ta, Jan. Matur nuwun kadang-kadang BMC. Matur nuwun kadang-kadang BMC. Kadang-kadang ora kadang-kadang ya, nggih. BMC Wayang Mania Community, nggih. Wis matur nuwun muga-muga sok kapan iso ketemu neh karo sampean karo Mbak Tias barang iso tanggapan rene. Ning ya piye lho mong kene angel kon nanggap senengane nonton lho. Ya Pak ya, heeh. Nonton mawon nah apa. Kene salim kali Pak Dalang. Nggih, esuk sekolah to? Sekolah. Lah nggih, ngitang bubuk ya, heeh. Duwike disimpen dhewe. Aja dicaosne karo mboke ndak nggih lebon panci ya. Nggih, iki salim kali Pak Dalang. Nah, nggih niku nggih. Cinta cilik. Pun kathah Pak kok nambahi terus ora nggih. Iya, le sopan. Ya, nggih. Nggih. Niku Nyonya Menir, nah niku nggih. Apa neh? Kula nyuwun pangestune ning ten Bu Kesi. Wah iya, Bu kuwi lho. Ayo. Pangestoni Bu Kesi. Ngangge mic Bu Kesi. Ayo. Barang kelan 200 kita sedih to Bu Kesi lho. Ayo. Ya, pangestoni. Saestu kula trenyuh niki calone dados generasi hebat. Bismillahirrahmanirrahim, Nduk. Sungkeman nek. Anjir. Jane mau sidungane karo Bu Kesi, lahir batin muga-muga sampean besok dadi sinden kondang. Ning syaratnya kudu sinau sing tenanan ya, Nduk. Nyinden kuwi gampang-gampang angel. Yen urung ketemu dalane ya angel, ning nek ketemu dalane iso gampang banget. Ning sing luwih angel maneh njaga wibawane sinden supaya tetep ajeg apik ya. Wibawane iki kaya apa? Budi pekertine dijaga. Duwe sikap tingkah laku sing apik ya Cahayu. Ya pinter nyindene, sikap tingkah lakune apik, agamane apik, bekti karo bapak ibu. Sekolahe sing pinter. Kaya Pak Cahya kan ya dalang kondang ya dosen lho, kuliah S2. Sampeyan gak pengen toh? Pengen toh besok? Nah, Bu Kesi malah S3 kuwi, sluman-slumun selamat. Nah. Saiki salim karo Bu Kesi tangan loro. Ayo tangan loro, salim. Mike dekek sik, Mike dekek. Ayo ben dipangestoni kok. Wah, abot duwike karo pangestu. Wah, wis. Piye carane? Lah, dekek nang mburimu kono kan ora dijupuk sapa-sapa to. Ayo. Diluplek sebelahmu, plek. Nah. duwite kene sebelahe nah. Beh wedi lah dijupuk Pak Yoyo. Ora, ayo sungkem tangan loro. Ayo. Nggih. Sungkem. Iya. Alah, nggih. Jan kaya cilik aku ireng tenan. Langsung dirayuk neh duwite. Wah, wis. Kaya dadu lho, Pak. Terima kasih Sofi ya, makasih ya. Nganti kelantur-lantur meh jam 1 mergo nembe niki kula menemukan lare kaya Mbak Tias, kaya Mbak Sofi sing sangat luar biasa. Mumpung ketemu saya beri apresiasi kesempatan untuk berkarya. Nggih Nduk ya. Nggih, mau lek gegem tangan 1 saiki tangan loro malian wis ya. Nggih pun, ini saged anu kalih Bu Guru Burini niku nggih. Ana nggih ngriku nggih. Mas Lindro Songo iki aku malah lali ada lagu wajib. Apa?
ya kuwi Selendang Biru. Iki di WA meneh karo Pak Suparno dielekke. Ampun kesupen lho Pak Dalang. Oh nggih, siap nggih. Yo, Selendang Biru diaturake. Monggo Mas Dwi diaturake. Yuk. Mbak Bir kita. Selendang biru hamong batin setiamu yuk Selendang tatapan janjimu selendang biru Mbak Munasiro Selendang biru, selendang biru, amung ngenai hati. Batin setiamu selendang biru, tetapan janjimu
berkincanging ngalis risang maweh kandrung sabarang katulu ukir moyak mayik saking tias balewur lumaris sang kandrung